Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه سروري يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إكسير وغالي أنت مصباح صدوري يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا حبيبي يا محمد يا عروس الخفقين يا مؤيد يا ممجد يا إمام Nggih anakku purna timbang bobot timbang bangun tumuli tanam wiji utawi hadir putra sirping kodhok ngorek sumambung ketawang pepasihan arsa penganten kalenggahaken wonten ing gapura Rinenggo Purna tanam wiji utawi nandur putra nampi rawuhipun kadang besan sumangga besan ajawat asta wong agung ingkang sampun samya mangun bebesakan ing kono samya nakyenaken wilujeng rawuhipun kadang besan pindha ing kajugrukan Wukir Sari kabanem ing seganten madu monggo besan pinarak ganti mardu-mardikanipun ganti non nampi rawuhipun kadang besan penganten tumuli kaupacara kacar kujur kerobohan cengkep Nimas Ayu Putri Domas nyawidake wujuding upakarti yen yo arsa peparing wujuding guna kaya ingkang awujud beras kuning sinampuran arta receh sinampuran kacang kawak kelawan beli kawak
kakung tumuli tinampi dening penganten putri senajan to ing mangkono wujuding guna kaya hanamung sagedi penganten putri nggih nampi kanthi kebaing ngastiti gemi tur pengati-ati sak sampunipun tinampi tumuli tinangsulan kanthi singset kacar kujur ing pangajab rejekining karo ben bisa mancur sumulur kacang kawak beli kawak wong liya bisa dadi sanak pepindhane kaya dene angumpulake balung kang samya apa pisah mangkono sawusnya tinangsulan kanthi singset purna ngaturaken guna kaya tumuli penganten kaupacara dahar gembul bujana andra wina ing kono wis samakta ana wujuding sekul punarjangkep lawuhipun ana lawuh ati antep pindang antep tigan datar ing bayan agung tumuli sekor punar dipun dahar kanthi sesarangan kanthi ngucapaken bismillahirrahmanirrahim Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar tumuli wong agung hantu dulang ingkang rayi kanthi kebaing rasa tresna lir gumanti wong ayu hantu dulang ingkang raka kanthi kebaing rasa tresna kang wis sajega ati kang wis nyawiji kaya-kaya manjing ring anggone wong bagus lan wong ayu teka kang jenaka dadi kang pasti purna dahar gebul dahar wali tumuli penganten sarimbit kaunjukan wujuding tirta wening tirta tegesing banyu wening tegesing menep nyambut sih sutresna susilaning akrami kanthi meneping penggalih weninging cipta uga tansah imut marang Gusti kang maha wening sirabing ketawang ibu Pertiwi kinarya kang putra arsa sungkem wonten ngersanipun Kang Rama saha ingkang ibu saderengipun sungkem sahanani kanang sing dasih ring delahan yang kanang mamujeng rejenayakan ingkang ratu utama Rama saha ibu kula nyuwun tambah tumpang Gusti Rama ibu mugi anggen kula lelumpan wonten madyaning bebrayan kangge donga pangestu Rama saha ingkang ibu
satemah manani urip ayem tentrem tinebihno saking godha saha beda ibu panjenengan suh tuwa suh tulaliten menika bendine Gusti Allah menika bendine panjenengan ibu lila kula nyuwun donga pangestu rama saha ingkang ibu iki wiwitaning urip ing besuke bakal nemoni kahanan ora ana urip kang tanpa coba ngger eling maha dawuh Enjing Rasul khairun nas anfa'uhum linnas sak bagus-baguse menungso kang piguna marang menungso liyane nggih mandhaping dawuh Enjing Sunan Kali urip kuwi urip kuwi pepadang mula madang ana marang sepadha padang nggih wong tuwa tansah mangestoni suwargane wong tuwa ora kepengin dipunjung panganan kang miloso unjukan kang gawe segering salira ning suwargane wong tuwa sak kalimah rong kalimah digugulan ditiru iku minangka suwargane wong tuwa nggih Purna sungkem duwung keprabon utawi sawung kaninggar kagem malih pratandha narendra tan tebih saking agemanipun canela kagem malih orot-soroting surya mega lan gunung Kang putra kaapit Kang Rama saha ingkang ibu sasampunipun foto keluarga mangke kalajengaken putra putri Domas tuwin manggala Aje mangke sasampunipun putra putri Domas foto mangke kalajengaken keluarga gung saking laladan ngerancang nggih saking Tambaharjo keluarganipun panjenengan